monggo Mbak Niken, monggo Jo, ayo metaran-metaran Jo, monggo. Yo. Hai Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Alhamdulillah. Awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Inggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Inggih. Mas Gareng. Oh, dawuh. Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Saya ketemu Pak De. Awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah cantik ya Tang Ayu. Sengok. Ah. Aku ya ngono kuwi. Kuwi ketok akrab. Coba balik. Mas Gareng rada anu saka kono, nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Iya. Niken. Halo. Ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, cara tambah cantik. Sampai dia tambah putih, tambah glowing. Sengok. Aku ngerti. Ayo. Apa? Niki napa? Bang Niken nih. Apa, Mas? Apa? Niki anu. Acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Tadi gelar budaya niku wis ana. Ora mau wayangan bae ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Iki acarane berarti wis enek. Nah. Pirang. Oke. Oke, berarti acara. Tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, masyarakat. ngono. Oh, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Nggih, acaranya banyak sekali gitu Pak De. Ayu akira yo. Sikilku ki koyo anak sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan ki mau wis nyepot sandal. Kok ora batang. Sikilmu abuh. Ya apa to? Aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak, dudu cerita. Niku sama seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Ora masih sebagai sik. Bosek, aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Nggih. Srite sampe niki lho. Dek srite wedhus sepiro? Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar kare sukses pokoke entuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok ya, Bang. Sehat ya. Tapi kaya bayi dolanan wayang ning pinggire di sing goro. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngenangin awit mau ora digagas. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolot e panggah ra gaduk ae. Lah iya. Kene. Mama. Kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Ya iya. Ya, Mbak, iki ra ujube kangen-kangenan. Inggih. Pripun dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki.
Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nonton piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kira tenan cah iki. Maksud Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. Maksude piyai kathah lho. Heeh, priyayi Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu Ora. nggak bisa bahasa Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Sama, Pak. corona tugas beliau? Bu Sri, Bu Aja Bu Sri. Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Semoga awet neh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap benerane Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna datang Kabupaten Klaten. Injih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Ah. Lah kok Cocok kula, Mas. Nggih. Nggih. cocok sih pada cilike ya kuwi. Aku cocok. Wah. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyowo ya. Ternyata bersyukur. Lho, jenengan iki nganggo nyawa ta kuwi? Mbok kira kan Nganggo Mas, nyawane separo. Tak Iki kira nek ngono ki batu kok. iki tak rasake sithik ning legit iki. Niki ala-ala yo titah Gusti Allah. Saya tahu Ya robot kae. Terus iki nek batu ki ngecase ngendi? Lah iki wong iki upamane dilebokne koper lo gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Sliramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo. aku karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ansi-ansian toh. Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. duduk loh. Silene dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu Iya, yo. iya. Nah. Kene. Masalah. Alah, ger. Wah, nanti kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu geblak. Geblak no. Geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyowo. Ayo Lita. Ayo. Nah, kono jemeneng kono. Wis. Nah, wis tes. Yo. Ya, gini. Niken, Ya, ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok iki kok padake padasan lho kan kowe iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya meniken. Ini siapa kok lucu banget? Ah, ya ampun. Ikan ini siapa kok lucu banget? Oh, ini tumbal Imlek. Lu tumbal Imlek. Kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Matur lho. Matur lho. Dikersake Bu Bupati Saking tresnani Bu Bupati. leres Digaeke pegawe ning kene. kanggo bantaran stempel. Yo, dibawani sik. Monggo Mbak Niken, yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoknya anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kaya iki Janaka. Duh, anu nek Arep jangan tamintaku. Nah. Arep Mas kok Uncek wong manis. Nah, iya. Kok pamintaku, Mas? Iya. Apa iya ning Tawang ya? Ya, bane. Wau ya ning Tawang. Yo. Ya, coba kaya apa? Dah. Ayo, ya. Ayo dah. Aja ngono. Kan iki Iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu. Lah aku kasih gandrung. Gandrung kok menang aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekak-ceklan terus aku ki pangkunan. Ini lho. Nah, ini ser Ah, teplok. dipangku. Nah, terus Wong menak lho
Ya nek urung iso mangku ya sing sabar kene jenenge wong lagi trubus. Ya ning tawang. Terus hubung nih. Ayo. Lumayan. Lumayan. Mbak Ni Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. Walik. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipis sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu ya aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo, ya kan. Tono. Kang Mas, Yo, tahu. suamiku Apa bojoku? sesuk nek dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Nanggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo ora awake dhewe. Alah ade ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane iki iki bayangane iki nginggung anak lutung ya. Kan iki gawean kula Mana hotel ora gadung ae kok. Niken. Ora bareng Anu kuncine. Kunci daerah iso tak kunci. Kuncine ora gitu. Niken. Arep nang resepsionis barang ya ora ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo, lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kaya. Yo. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Puncak puncak picek mangamu. Puncak Ya ngono kok. Aku lihat. Ya. Aku ngenteni kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kok modar kowe? Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat wae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ora iso. Nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora kowe iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur? Carane piye? Yo ngombe obat tinggi. Lah malah Oh iya, apa ini? Oh. Esok siji, awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekok nih. Wah, ben aku sukses kuwi. sukses apa? Sukses dhuwur ning aku lan ning alam donya. Ayo. Derajate. Mangga. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada kayae kok le senengane kok. Ya, Mbak. Gimana ayah? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing Sing lanang. lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lho, hati jenenge ya. jodoh kan. Ora usah digagas omongane tangga. Pancen Nyat iki omongane tangga ki pedes. Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku.
Kok goblok. Lah milih ayo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, ini jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, gede Mbak Apri, ayo. Kembangnya ya ayah. Duh. Lho kok padha bae. Putune kok ada. Yo, lanjut. Santaka tani reki Melek ya wis umum. Umum. Ketok lahirnya bahagiane batine ketekan kuwi. kok iso ngerti Ya iya kalau keplecok. nek kan bojoku gemati sesone dhewe teknik aku numpak apa to Mas Tumpake alpak. apa Melok paling ya nyewa. lawange buka dhewe kae ya Desa kurang Ah, desa. nikah. Kurang Nikah. desa. Adene leban dosa ya. La ilaha illallah. Lho, iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bantu sapa. Enek kembange kae. jojo kok kaya Kulkas pintu atas ngono. peti Tang esuk nduk kok pak anu sarapane spaghetti hamburger pizza. oh iya Ah, dia mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Lho sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. Mila to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, kok mulai yo hasil. Lah ngono lae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo mari ya tutuke. Janji Janji sakmene kok kirik. Apa? Kirik ki rak cilik. Terus Lah kowe iki suwo. bos sing apik ngono lho. Lah ya bubuk Nduk niki kan. kekinian. Iki kowe ndek bojo iki lho enek wong seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki sing dolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Lho, mboten percaya kok jenengan. Iya iya. Lho iki nek didolani iki mangkat niki. Nggih. Niki diputer. Heeh. Uklik, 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 colke. Yuk, Bo, yuk, Bo. Coba coba. Kene lho nduk niki kan. Carane ngene iki. Ngene iki. Iya, iya. Keburi iki ya ta. Enak puterane. Ah, Uklik, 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 colke. aku jajan. Iki tombol kepala. Apa yang saya Ayo. klik, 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 klik. Aduh, wis, wis. Kok bagas nanti ngono ya? Engko karete pedhot aja kehukah. Dicoli. Colke. Wah, Lo pedot tenan. Balik. mutere rene. Oh, dadi kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Gak. Ora tak melu-melu. Mulai katen batu ya. Iki dibetot tenan kok. Ayo lanjut Pak Niken. Munggah. Ini Mas Ingsun. Nimas ingsun prasapa
Dalam rasane dibujuk garake ngene kan. wah Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Wis suwe-suwe cilik neh malah iki. lah wite kok kepiye Kepiye ditresnani karo Niken, Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono li. Aku dhewe lho ora Ngerti tapi lanang. Aku dhewe kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok kan. Duklik kene ya keri ya. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho, Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklik kan apa lak mriki. Keri. Soale bos saya mangkat kok kelangkup ning mburi. Mas gareng ora bareng, ora gak. Yo. Masuk. Iya kan, iya kan. Ayo. Pandu Ano bumi langit Pak Gareng contoh putih Nonton wayang Mas Bayu. lho nonton layang. Cebok ning gandeng Niken. Ayo. coba yang apa nek ya. Mbak Niken, nggih tindak pundi? iki ngeter kiri ya Mas sakit ambeien kowean bojomu kire berarti kowe asu Pak, mosok bojo kire kok bebojoan kok kaya ngono ya, Pak ya? ora pareng ya Allah ngeterne bojone santai santai Nah. ngerti Suntik dhuwur. suntik Ya lanjut. Lanjut menika. Ya. tangis ing tias nganteni dangran Aku ya pengen. Nah, biar ayo. Aku ya pengen. Wale. Coba takono ndak pundi to Mbak Ati? dak pundi bati Aja gua bakal. Pak Wapuk. Mas, Mas. Nggih. Bocah jagongan. Lah, mosok bocah jagongan Wah, enak-enak wae. Yo, langkame, panjenengan langkame. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Amri. Monggo, yo. Monggo, iya, Mbak. Malintang wang bagus
lanjut, Mbak. Alhamdulillah.